Gareng. Umpama panjenengan jenggleng mbak-mbak penyanyi iki. Setiap penyanyi mesti enek unine dhewe-dhewe. Iso muni dhewe-dhewe. Saka sing nom dhewe iki. Ha iki. Coba jenglengen. Iki dijenggleng. Wih, hebat, hebat. Gurih, gurih. Oh, gurih. Iki. Sing kedua. Rada beda iki. Mbak Noni, Mbak Perih, perih. Perih, perih Mbak Noni coba. Leni, Leni, Leni. Mbak Noni dulu. Oh, Noni, Noni. Wah, piye unine ora apik iki? Sing iki unine ora apik ngopo? Apik sing mburi dhewe mak oh ngono. Lho. Ayo. Selamat malam Pak D. Selamat malam iki aja ro aku. Lah karo? Karo pamirsa. Ya paling ora panjenengan sing wis menyapa aku sik ya aku kudune nyauri marang panjenengan. Ngono. Terus selanjutnya lagi nyang para pamirsa. Iya, ngono. Nggih, saderengipun kathah matur, DK lumantar kula caos salam kawilujengan, salam sejahtera, hong swastiastu, salam namo buddhaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sing ngarep wis luar biasa. Sing bagian belakang aku rong patek krungu. Kula bali sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nah iki kowe kabeh melu ngucap salam lan jawab salam. Jawab salam sebab wong ngaturke salam ki najan to sunah hukume ning sing ngrungokke kuwi wajib jawab. Wah ya ngono-ngono bener. Mertandake piyayi kene iki piyayi sing do kandel-kandel imane. Lah ya ngono, wong iki cedhak masjid. Heeh. Budaya ya digarap, agama ora ditinggalke. Dadi mlaku beriringan, ora kenek sih-sisihan. Warga kene warga sing sadar hidup berdampingan dengan agama akan menjadi terarah. Hidup dengan ilmu akan menjadi mudah. Hidup berdampingan dengan budaya akan menjadi lebih meriah. Nah, luar biasa tepuk tangan kanggo keluarga ageng. Ngendi kene iki? Mbuh. Ora ngerti nggone jenenge iki, Mas. Jenenge iki jenenge Pangapunten Pak Bu, wong ya sowan kok nganti ora ngerti desane lho. Jenengan jenengan ora ngerti to? Urung. Yo sowan kene wis ping pira? Alhamdulillah nang kene iki nek tak etung nek ra kleru. Alhamdulillah. Kaping pisan iki, Mbak. Alah kok iso pisane kok mau hitung. Wonten Lumur Randurejo, wonten ning Lamur. Lah. Oh, lah matane gareng iki trene rada kerok. Iya, Lamur Randurejo Pulo Kulon Grobogan. Daup kalian. Ora daup kalian gak usah iki mantene daup kalian Mas Aris Mbak Retno. Oh, ngono to. Nggih, nembe sepisanan Mbak Eka kula sowan teng mriki. Beda karo aku. Lah sampean? Aku sowan rene iki udakara wis ping 10. Wih, wis ping 10. Iya. Hebat tanggapan ning kene. Setor samur kene. Setor galon Mas, lewat ngarep ngono kuwi dadi. Tak kira ki yo nek tanggapan campur sari apa piye kok. Nggih, mboten wonten awonipun menawi kados kula sakmenika lak kathah gareng-gareng ingkang mijil. Nggih. Kula nderek tepang Gladiwano, kula gareng ingkang mijil saking Laladan Susukan tumut wewengkon Kabupaten Semarang. Nggih, wau wonten ingkang mastani Pak Gareng Tralala nyun sewu kula muridipun. Oh muridipun Mas Gareng Tralala. Nggih, najan nek dalu gareng mboten ajeng kok pamer sombong, nek siang kula dines wonten kantor Dinas Kesehatan Kecamatan Susukan Kabupaten Semarang sebagai Wakatib Bilda. Luar biasa Wakatib Bilda kuwi singkatan saka apa Mas Gareng? Singkatanipun Wakatib Bilda nggih menika Wakil Kepala Penitipan Mobil dan Sepeda. Nggih. Nggih, luar biasa nun sewu Mas kula menika awon-awon tanpa werni PNS. PNS apa PNS iki? Ya kuwi mau penitipan sepeda kuwi mau. Ngomong Wakatib Bilda dowo nene karo aku ampleng aku kene kok. Nggih matur gunging panuwun kalian Bapak Suwito Pak Aris, Ibu Satiyem Mak Aris ingkang dalu punika ndhawuhi kula kalian Genduk Ayu Eka supados lumadi sugata panglipur. Nggih, sing ndhawuhi sinten? Aku. Nggih. Mbuh. Aku iki teko kowe lak ngebel aku to. Nah aku dibel Masis. Ka engko melu ning nggon Nglamur ya. Iki engko acarane ngunduh manten, nggone Pak Aris karo Mbok Aris. Genah aku dibel Masis to. Aku wis rampung, wis disangoni, wis rampung, wis lunas. Kowe sing ngebel sapa? Aku dibel bendol kuwi kok. Bendol ngebel aku. Heeh. Reng Mas Gareng. Piye, piye? Iki suwe awake dhewe ra ketemu. Heeh. Aku tanggal semene iki pentas ning Lamur. Heeh. Oh iya, kowe prei ora? Prei. Aku ya terus nusul rene. Lah iya gur dikabari nek mendol arek ning Lamur kok kowe rene ngopo? Lah iki engko terus keteranganku piye iki engko? Bendol piye leh ngebel? Mas, piye Mas? Kowe kae lak ngabari aku nek main kene to. Lho yo ora ger mantuk-mantuk tok kok. Ya piye keterangane iki piye ngono lho. Aku ora maca naskahe kok. Oh, wis kocor iki. Lah iya mendol iki gur ngabari Mas nek tanggal 17 aku job ning Lamur. Lah terus kowe nyapa saka Semarang kok terus dandan oneng-oneng teko kene lho. Aku mikir wong mendeme bingung kok malah aku mikir wong kaya ngono. Kocor iki walah. Lah iki piye Mas Bendol? Critane piye iki piye? Karepmu aku mikir wong mendeme bingung kok malah kan mikir kono nyebatke wong. Gandeng ora cetha. Ngene wae. Piye? Mengke urunan 2000 ngoten pripun Pak? Nggih, mantuk Pak nggih. Walah, kon urunan 2000 ya ora gelem iki. Lah aku rek ya ora gelem. Aku biasane kowe lak SMS aku, WA aku to. Nduk kowe bengi iki job ning endi? Oh, aku ning Sragen, Mas. Lho biasane lak ngono. Aku ya gur ngabari Mas tanggal 16 aku ning Sragen. Lah bengi iki ya padha mendol ngabari. Bengi iki aku ning Lamur. Lah gur ngabari tok. Lah kowe kok oneng-onengan teko kene. Lah iki terus piye keterangane aku iki engko, Kak? Jenengan ya ampun kejem-kejem to, Pak. Ya wis ben wong wis baca dandan ya sing penting seniman iki sing total ngono lho. Heeh, wis pokoke ndongake karo ngantene sing utama Mas Aris karo Mbak Retno. Iya. Didongake sing becik-becik dongamu piye? Mas Aris kalian Mbak Retno mugi-mugi dadiya jodoh sejati sejatining jodoh langgeng tumeka puputing yuswa ora ana sing misahake lan kekantenan putra putri ingkang soleh lan solehah. Amin. Amin ya robbal ngalamin. Nek seniman ki ndonga mbok ya sing rada luwes nganggo parian. Lho nganggo parian? Awakmu iso? Iso to. Coba. Menyang Solo kulak bayem. Temanten mugi bagya mulya pinaringan ayem tentrem. Ngono ya. Nyang sawah panen gabah, yen garing gonang selepan. Temanten mugi sakinah mawadah warohmah, manggih kabejan lan kamulyan. Wih kok apik Mas Gareng. Minti nguntal lateng. Tumon. Temanten putri enggal-enggal meteng. Lah nggih ngoten to Pak, nggih to Pak? Nah aku cara awakmu nggo parian. Aku cara ya paling ora doa, wong aku cah pondok lho. Pondok pesantren. Pondok bersalin, Mas. Ngawur ki rumah sakit kuwi. Paling ora aku ya doa. Bismillahirrahmanirrahim. Apik iki. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Amin amin ya robbal ngalamin. Ngawur kuwi iki donga arep turu kok. Lah manteni nek gak turu metenge kapan? Oh iya bener ya. Iya. Apa ora Allahumma barik lana sisan. Lho kok iso? Dipangan saku kok. Iya. Nah nggih, wis pokoke bungah rasane ati. Iya. Aku karo kowe iso sowan rene to, Nduk Eka. Nggih. Sowan sepisanan muga-muga ora njuarai, ora ngapoki karo sing nanggap lan sing mirsani. Suradira jayaningrat lebur dening pangastuti. Muga-muga sedaya ingkang rawuh sami bagya mulya sehat walafiat, panjang umur lan kathah rejeki. Amin Allahumma. Amin. Nah, ngono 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 ngono. Para pedamelan kathah nek sing dadi petani, sing dadi pegawe, dongakne Mas. Dongake sing petani, muga-muga tandurane saya subur lan iso tuwuh akeh, rezekine melimpah kathah lan barokah. Iya. Sing begawe muga-muga mundhak pangkate lan uga mundhak gajine. Amin amin amin. Luar biasa. Pokoke ngundang Mas Gareng Salatiga iki wis ora ngawur kowe iki. Apa? Semarang. Gareng Salatiga iki wis mati kok. Oh iya mau ning ngisor kono kok. Wah, niki gareng pundi? Salatiga. Wah, jek urip Mas kowe. Ngawur kowe iki. Mas Gareng Salatiga wis ngajal kaya seniorku. Iya, Ki le Sugata panglipur karo pamirsa sing pinarak lenggah akeh banget ya seneng guyon ning ya seneng lelagon. Diaturi tetembangan mbok menawa iso dadi rena ing penggalih. Siap. Ah, lagune. Ah, sudah dinanti. Oh. Siap oke nggih Pak, sungkem katur pokoke kabeh diaturi panglipur. Ngaturke apa iki Nok Eka? Aku nyuwun Pangkurinasa pelok 6. Pangkurinasa pelok 6. Iya. Ngono ya? Boleh? Boleh. Iya. Mbak Eka uget-uget sinden sing kondang kaloka saindenging Nuswantara. Kok iso? Oh, campur sari ngendi wae nggunakake Mbak Eka niki kok. Saestu lho Pak niki. Campur sari Boyolali sapa? Mbak Eka. Semarang sapa? Mbak Eka. Lho, Sragen sapa? Mbak Eka. Winginane ning Purwodadi nek copet sapa? Lho, iya to. Aku melu nyekel malinge kowe to ndek ingi. Lah kok ya ngerti men kowe iki. Mas aku kok sinden kok nyopet barang. Ayo yo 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 diaturke lelagone monggo. Pangkurinasa. Rinasa saya Diajeng. Iya diamput. Ya, anu maksudnya kakang iki lagi mencret tak tukokne diapet. Diamput ngopo ora diancuk sisan rumahsaku kok. Ora lagi. Ya sing apik to diajeng. Iya, tulus saka lair tusane ati diajeng. Kaya mengkono iki sing dadi pangucapmu Kakang Mas. Iya rayi Mas. Umpamane to aku iki sing dadi kembang, panjenengan sing dadi apa Kakang Mas? Aku bakal dadi tawon utawa kumbange Yayi. Lho pamriye apa? Supaya bisa tansah ngentup, ngentup, ngentup terus. Esuk aku mbok entup, sore tak entup, bengi tak entup. Esuk awan bengi sore tak entup, tak entup. Aduh, aduh, kuwi yen aku dadi kembang. Iya, Dik. Inggih samenika pasanganipun nembe anyang-anyangen. Anyang-anyangen. Ya biasa to kok iso. Umpamanipun kula ingkang dados kompor, panjenengan sing dadi apa Kakang Mas? Aku kang dadi cerete nih Mas. Sebab apa? Bisa nangkring terus. Esuk nangkring, sore nangkring, bengi nangkring, esuk sore bengi nangkring, nangkring, nangkring. Aduh, aduh aku mau tangkringi. Terus kompore tak kakne kebrongot kowe. Ora apa-apa, penting iso nangkring. Umpamane kuwi lak prabotan rumah tangga aku kompor. Iya. Ning ewadene yen aku dadi kendaraan, oh, aku dadi mobil saumpamane. Kowe dadi mobil? Iya. Iya, mobil apa iki? Aku ewadene dadi mobil ambulan. Kaget aku. Dadi apa? Dadi mobil ambulan. Ambulan? Kowe sing dadi apa Kakang Mas? Yen dadi ambulan aku dadi sopire. Lah mayite sapa? Mayite bendol mah minggat nyang ndi kang bendolmu. Wah bendol tanggane katut. Paling ora ya bendol dadi sirene ngono. Oh iya dadi sirene. Iya, awake dhewe selalu bergandengan. Selalu bergandengan. Selalu bersamaan tan ginggang sarambute. Setia sekat. Tan gindang sarambut aja tambahi T. Iya ngono. Aku kok. Pripun Pak, semantenipun Mbak Eka sae napa sae? Sae napa sae? Sae napa sae? Anu diangkatke. Aja sik dulure urung teko aja. Bawane, bawane diangkatke nek. Rumangsaku gak iki kaya ngarep budalne mayit. Wong ora ning acara brobosan kok budalke mayit. Ku kok iso ning nek aku paling ora karo kanca-kanca Alrosta ki wis ngene. Matur sembah nuwun. Wis besti. Aku ngadeg mau disepoti Mataram. Weh, bobot. Iya. Mataram. Mbak Leni paling ora ngadeg iki engko diiringi gedrukan. Gedrukan luar biasa. Pesinden sing senior. Ngono. Mbak Noni iki engko mesti ngadeg diiringi sogok-sogok keri-keri-keri. Nah, luar biasa. Palmen lho. Ora beda karo mbak-mbak penyanyi liyane. Lah iya nek panjenengan ngadeg mau kan urung dikormati. Kita sambut dagelan kondang dari Semarang, Mas Gareng Semarang Widodo. Maju. Maju. Sampun kapundhut ing ngarsanipun Gusti ingkang akarya. Bapak iki ki lagu gugur pahlawanku iki. Lha ngapa? Emang aku wis bongko. Nek nyawang panjenengan ki eling karo pahlawan. Pahlawan, jadi panjenengan ki pahlawan seni. Oh ngono ya. Lho, sampun kapundhut dening Gusti. Gusti sapa kan urung tak jelaske. Gusti sapa? Gusti Benowo, Mas. Ngawur ya. Nanti panjenengan ki dikersake Gusti Benowo, kapurih tindak ana ing kraton, ngono lho. Marai tratapan ya, aku ki mati ki isin. Ora to. Aku ki nek mati isin. Kok isin? Engko nek pas didusi wudah ngono kae. Ngopo? Watake kok nek mau dusi mah mbok slendhiki ngono, ora cetha iki. Ngono kuwi ya cek anu duwe isin ya. Ayo duwe ra ketang sithik. Aku paling tak jikuk tak dedekke anu brambang asem. Apa iki kok? Yo. Yen wis rina enggal ratri kang kadulu mung sliraimu. Heh? Mung sliramu. Lah iya maksudnya nek awakmu ora duwe rai leh ku omongan piye? Mung sliramu tano liya. Tiada terkira rindu segala-galanya. Masa dadi teko kono ta, Mas? Gak Keningan Jawa ya digrambyang dangdut Arosta campur sari Nusantara. Lho apa meneh sing ngendang wi, Mas? Klasik dipangan, lho ta. Klasik dipangan, rekreasi dipangan. Kowe ngono ya. Gendeng-gendeng rekreasi dipangan. Kuwi iki nek sekolah pinter. Pinter piye? Lho, IPA dipangan. IPA dipangan. IPS dipangan. IPS dipangan. Apa meneh kok IPA IPS? IP-ne dhewe lho dipangan. Oh, lah ora cetha nek ngono jenenge kok IP-ne dhewe kok dipangan. Lanjut. Tano liya tak tresnani lahir batin. Iki awake dhewe piye? Duet wong loro, lagune apa? Lagune apa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan, lali janjine. Gubuk Asmara. Iya, oke. Sing ndi? Sing ninggal katresnan ya. Manut. Iya. Gak apal. Oh, dhewe aku dhewe. Dhewe wae. Yo. Sing pundi? Lintang Asmara. Yang keten iki Lintang Asmara, Pak. Lho boleh. Oke. Wis manut karo permintaane ling mirsani, Cok. Alrosta. Ayo. Iya. Lintang Asmara. Lintang Asmara kok diwalekke orek-orek, Mas. Ngono ya matuk. Ngono. Yai mriki kathah piyai ingkang seneng tayupan. Tayub. Sesuk jek digelar tayub awan bengi. Nah, kene iki nggone tayub. Yuk diaturke. Yo oke, Lintang Asmara. Lintang Asmara buka bonang. Kok bonang? Iso. Iso to. Iso buka bonang. Lintang Asmara Pak katuraken. Nggih. Monggo monggo ingkang aturan beksa. Sumangga tindak wonten ing pepanggungan. Sumangga ingkang badhe sukma sukma beksa atur majeng wonten ing ajeng panggungan. Siang Pak Wito. Pak Wito. Pak Suwito. Pak Suwito. Sowan karo Pak Wito. Su menika linuwih, Wito menika ngerti ing winarah. Dadi luwih ngerti. Luwih ngerti ing babagan sing wis terarah. Ngono. Wonten dawuh nyuwun selendang biru kula jenengan tekan ngendang. Oh, ngertos menawi Mbak Eka uget-uget nika penyanyi sing multi talenta lho iki. Oh, nyuwun selendang biru karo caping gunung. Kalih ngendang. Popok geruk keli. Lah kowe tek mulih nyapa, Dik? Ora mulih. Wong arep ngenget wedang kok mulih. Dadi ngersake tiga pupuk popok beruk keli, caping gunung karo selendang biru. Selendang biru mongko ana loro. Nggih, niku selendang biru sing lawas. Sing dua sing satu dangdut, sing dua sing klasik kagungane Mbah Narto. Ingkang pundi? Mbok nyetel kaset wae akeh-akeh. Wong sing duwe gawe kok iki kok Mas Bendol. Nggih, nggih, kok. Dadi iki ora kudu Lek, ora kudu dipinangkani kabeh. Mau ngomonge piye? Podang kuning, kalih caping gunung. Oh, ngaten. Saiki ganti selendang biru. Selendang biru kalih popok bruk keli. Iya. Nuwun sewu mungkin di-play bareng kanca-kanca nggih. Oh, gak iso ya. Iya. Pokoke Mbak Eka ben ngendang. Nggih, Pak nggih. Lah, intine Mbak Eka ben ngendang. Oke. Lah, nyuwun sewu kalih karepe Pak Suwito niku. Nggih, Mas Bendol. Niki penyanyi niki dikon nyanyi sing ngendang ben Mbak Eka. Nah, ngono. Lir gumanti gen iso. Karo nyanyi. Oh iya, berarti nyanyi alhamdulillah. Aku ngendang karo nyanyi. Karo nyanyi wis bongko kowe. Dadi ngene lho. Dadi ngene lho Lek Wito. Piye? Jarke wong. Piye genahno sik, genahno sik. Iya wis ora apa-apa. Aku bengi iki jare dadi bintang tamu to. BT to. BT. Gandeng bengi iki kon star kowe iki. Kan gandeng bengi iki kon nyanyi karo nembang. BT singkatane ora bintang tamu. Lah opo? Ya bekerja terus. Engko. Anu oh alah lho. Kok lek wis terus dadi BT iki enek neh. Oh iya iya. Bosok terus. Ora. Oke. Tak pinangkani. Njaluke caping gunung karo selendang biru. Oke. Ndang. Napa podang kuning nggih. Mas Bendol. Nggih. Panjenengan ingkang murba niki Mbak Nyun sewu anu Pak Suwito kersanipun Mbak Eka minggah pepanggungan riyin. Anu kok minggah medun ding medun. Panggunge malah ning ngisor ya bengi kok. Ya entane iki rejing lho kowe nyempelake wong direjing. Ha, gecek ndasmu engko. Engko. Mbak Eka medun pepanggungan riyin. Ya. Kula ngendang nggih. Ngendang Pak nggih. Saenipun tetep nyelindro Mbak Eka. Kanca-kanca nyelindro selendang biru bablas caping gunung. Oke. Jenengan karo nggawa horen. Leni tak kon ngewaki. Kok horen mik, Mas? Mik lah kuwi ya. Iki ngendang kula Pak Wito ya. Nggih, Mbak Eka monggo. Oke. Tinarak ngendang. Kok ora ngono lho, aku isih to, aku pamit kok ora piye ngono. Ayo kosik to, ngono sing tenang. Ben, BT, Mbak. BT. Monggo terus. Monggo Mas Bendol, jenengan murba sinten ingkang ngaturaken? Nyun sewu. Karo gawanan tane ben toto iku nyanyi ngono lho. Ngendang karo nyanyi ta. Mik mike sudah disediakan. Oh iya iya. Kene Kang, kene Kang. Iya. Kalih nyun sewu anu Pak Wito nggih. Kalih kula jumenengaken penyanyine. Lah ben ketok nek nggawa penyanyi engko lak keprotes engko sing ngene wong meneh. Engko Mbak Leni kanca-kanca wiwit saka selendang biru mengke bablas caping gunung. Mas. Lah. Halo. Ya ta. Anu wae iki. Piye ta? Caping gunung aja tak bawani terus tak jenggleng. Oke. Sak langgame. Lah nanti selendang biru aku pasrahkan ke Mbak Leni. Oke, siap. Monggo. Manut Mbak Eka mawon, monggo. BT kok, Mas. BT. Heeh. Nggih. Bintang tamu apa? Iya. Oh disawer. Nah, gelone nyawer malah cah cilik. Ngerti kancane padha cilik kok. Iya, anggere cah cilik sing nyawer ya cilik ngene lho. Iya. Oke, terima kasih. Roh aku kok nangis sih. Lah, lho ora nangis lho, piye ya gila ya. Dadi kaya ibuke apa kaya demek aku. Monggo, monggo nggih. Monggo. Ditesek ora Mas Gareng? Oh ya, apik dites ya Mas Bendol ya. Ditesek yo, ditesek kendange yo. Nah. Ayo ditesek, ditesek. Ayo, sound sudah ready, mic sudah ready, oke. Pak Kerto tuku kertu. Wah, iso. Iso kendang iso omong. Kandhane iso tenan to jebule. Kendang iso. Dadi ora gur nang YouTube tok ya. Iya. Pak Bambang tuku gedang. Pak Kerto potong rambut. Lah iki. Rambut. Kuwi udu rambut kuwi. Iki ya rambut. Lah, kok rambut ning rambut jempol. Oh, jempol. Syukur nek jempol. Iki lagi mirsani selak cerantu, swantenipun para pesinden. Monggo. Iki nganggo jembleng iki. Mas Bendol, Widyawati kang ngaturaken Mbak Leni. Tak bawanane juga ya. Oh, yo kowe karo ngadeg sik. Iya. Mboten, jenengan sing bawa nggih? Sisan tak jembleng. Iya, bawa apa? Nyanyi karo ngendang. Iya, iya. Engko dibawani sik karo dijembengke. Saben bengi nyamang konang. Iya, Ben. Pas delange ora mbok tutuk. Pas apa? Pas delang midun ki lho. Lho ngene-ngene kanca-kanca wis ro. Oh, nganggo kode tok. Wis sepel ngene, Mas. Cara mono kanca kentel. Wis plek ya? Heeh. Oh, plek saking pleke ngene, plek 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 plek. Yen memajang mung karo janur kuning. Luar biasa. Lanjut. Kembang bae weton. Suwe-suwe. Wis ka. Mas Gareng, piye? Umpama panjenengan jenggleng mbak-mbak penyanyi iki, setiap penyanyi mesti enek unine dhewe-dhewe. Iso muni dhewe-dhewe. Saka sing nom dhewe iki. Ha iki. Coba jenglengen. Iki dijenggleng. Wih, hebat, hebat. Gurih, gurih. Oh, gurih. Iki sing kedua. Beda iki. Mbak Noni, Mbak Perih, perih. Perih, perih Mbak Noni coba. Leni, Leni, Leni. Mbak Noni dulu. Oh, Noni, Noni. Wah, piye unine ora apik iki? Sing iki unine ora apik ngopo? Apik sing mburi dhewe mak oh ngono. Lho. Ayo. Pacitan. Lagi wis nyanyi mbok kira adan. Nggih, Pak. Barang. Panas udan janjine piye Mas, janjine kepiye? Suwito. Pak Suwito. Mugi kathah rejekine. Rejeki. Iyane. Nganggone. Menyang Solo. Menyang Solo. Kok tuku tape. Tuku tape. Pak Suwito. Aja lali sawere. Takoke iki Pak Wito. Sawer-sawer yo. Oh, siap, yo siap, tenang wae. Nadyan magon sarta. Swara suluk. Duet sama Mbak Leni. Duet sama Mbak Leni. Oke, yuk Leni berdiri. Monggo Mbak Leni jumeneng. Piyayi kok ayune kaya ngono ya, Mas. Tenan kok jan. Aku so nek gede ya ngono kuwi ya. Oh, kowe kapan gedemu? Ya so nek gede. Lah kono ki modote ra ke atas kok, Mas. Lah modote ning ndi? Padha aku ke samping. Nggih, nika ingkang lenggah sampun cerantus wonten panjenengan Mbak Leni. Laju kewala katuraken, monggo. Dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang tak openi ning saiki ana ngendi. sik ya, Dik. Piye kabare Pak Wito? Pak Wito? Heeh. Pak Wito sing ndi? Pak Wito sing nyuwun lagu Caping Gunung. Oh, nggih. Pripun Pak Wito? Pak Wito niki Caping Gununge pun ajeng telas. Niki Dik Eka nggenake. Niku Caping Gununge pun ajeng telas. Nggih niku. Piye, Dik? Apa aku yo gur genahke piye Niki mung genahke lho, Pak, nggih. Hah? Wis marem apa urung? Pun marem dereng. Nah ngono kok iso. Sampun. Oh sak lagu kas napa? Lagune napa? Podang Kuning wau. Wis disiapke, Dik, tenang wae. Tapi pisan kas Podang Kuning. Iki langsung dibablaske iso ta padha slendro? Iso. Yo. Syukur bisa nyampe gunung desa dadi raja. Ayo Mas Gareng. Podang Kuning. Pak Wito, Pak Wito beksa mriki, monggo. Awane omah wis ora kesel. Keluyuran anggone isih tak sayang. Pikir anggonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi. Yen si podang tak sawang mencok ning ngepang. Kencane titik saka katon. Sarwi ngoceh. Sarwi ngoceh dheweke ngalih mencok. Walah kae. Tak sawang mbak aja ngijik. Podang kuning. Kuning agawe pikirku kuning. Seret ireng tak sawang tambah manise. Bebunga yen lakon nyanding sirane. Ora bakal. Atiku kawili. Yen si podang. Campur Sari Nusantara. Monggo Pak ingkang badhe beksa nyanyi. Monggo, Pak De. Mardika kemawon monggo. Ayo yo. Matur suwun Pak Wito sampun Pak. Sampun. Sampun nggih. Sembah nuwun Pak Wito, nyun sewu sedayanipun kemawon dalu kalenggahan tasih lumantar kula lan sak keluarga ageng.